Leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri haleping kang umah Mas lir murubing langit tekyan kang sarwa mandhe den kuku kula Pakde menawi badhe paring dawuh suwawi kuku kula aturi dawuh ingkang terwaca panjenengan menika nek matur mbok sing cetha tetembungan karo kengeraka kok Pakde niku lho. Lah kowe iki ora ngerti Pakde ki ra ya mbasake anake karepe ngono. Anak-anak Citraksi iki sapa? Lah mbah aku ya ora ngerti kok. Ana ora ngerti meneng wae kok dadak ngono. Lah Karang Kurawa ki anggere muni klithak-klithi wangune Raja Majid. Wes kowe karo aku meneng sik. Men dibacutke panjenengane Raden Citraksi nggone matur ning ngersane Kang Raka. Sumawi. Mas Urutaya. Karang lagane nek Citraksi ngono apa Citraksi kon alus ya ora iso. Kula ingkang nderek atur wonten ngarsa dalem ingkang sinuwun suwawi tumuli kula aturi dawuh ingkang terwaca bebasan menawi peteng dipun padangaken menawi ruwet dipun udari mboten namung cekap kendel kemawon menika mangke ora wurung marai kewan kang sami ngedhep sebab menapa wontenipun inggih namung kantun ingkang sinuwun ingkang rayi kula karo adi kula mbilung Risang Duryudana sireku duh arisang Bratasena Gya Hanggeguru Dahyang Turna tak tampa kabeh ature Dimas Citraksi apa dene Togog lan Bilung ingkang baku dina iki sapa sing kudu jumangkah ning palagan nandingi kurdaning Pandhawa wis tumpes tapis bebasan tanpa sisa Kurawa entek para pepundhen wis gugur ning palagan mula kang saka iku minggari nari adiku Citraksi apa dene Togog lan Bilung
Piturukipun pituturipun kakang kula sagah. Kowe aja jumeneng senopati. Aku dhewe ingkang bakal manjing ning payudan. Mangsa bodho anggone ngigohake togok sartane bilung. Nanging aku nedya sesuci, nedya siram Dewasraya ning tlaga. Raden Citraksi ora kelakon maju ning palagan. Merga satriyane jirih getih wedi mati. Long, saiki ming gari kowe karo aku. Apa ya tega karo tegel nyawang panjenengan ingkang sinuwun Prabu Duryudana? Wae ora. Wis to. Kang Togok menengo wae. Aku sing arep maju ning payudan. Kowe iki ora edan lho, Lung. Ora edan apa? Tontonen tak toto-toto ngamuk ning payudan. Aku sing saguh dadi tawuring Baratayuda Jaya Binangun. Kowe iki ora edan ora koculuk lho. Sandangamu tok teteli kabeh. Kowe ganti sting serimbong ngono kuwi apa ora saru apa ora isin. Lho, ngene iki ngetokke setianing dening sesembahan. Aku sing maju ning palagan. Ning mbok kuwi dingencengke sithik cecawetanmu kuwi. Nganti ketok kontole ngono kok ya ora isin. Tekonmu kuwi tekon sing ora urus. Lah kaya kowe dadak gatekke. Ora tak gatekke wong kowe sedulurku. Ngati-ati nek pancen kowe maju ning palagan. Tontonen, Kang. Ngrungokke tak darani nek suwuke nem gedhe. Jebulane do ngerti lagianku. Syukurlah kamdulillah, syukurlah kamdulillah. Kowe maju ning palagan, aku senopati negara Ngastina. Sing saguh nugel timangganing Pandhawa. Jaluk rampung Janaka pilai.
Amuk Suramrata Jayamrata. Werkudara apa? Tak sawang kowe Bandayuda. Sapa mungsuhmu? Mungsuhku Bilung. Senopati prajurit kang tanpa wilangan cacahe wae padha bisa tok kalahke gene ming karo Bilung kowe kalah. Nyatane kaya mengkono. Bilung nyebar gondo kang ora enak. Wes, kowe ngrumangsani kalah. Nek kowe ngrumangsani kalah, negara Ngastina ora bisa bali ning tangane Pandhawa. Carane piye supaya aku iso ngalahke Bilung? Apa tak gebuk nganggo gada Lukitasari? Oh, ora menang. Ngerti ya, Di? Bilung kuwi aja tok sawang sebab kuwi minangka abdi. Perangane Bilung kuwi padha karo Antiga. Tegese Antiga kuwi ndok bener. Manik Maya kuwi kuninge ndok. Sang Hyang Pramesti Guru. Yo putihe Kakang Semar Badranaya. Yo kulite Catugara Togok. Banjur apa Bilung ana sambung rapete. Bilung kuwi klamaring ndok. Mulane sapa ingkang bakal metokake kadigayane Bilung ora betah gandane. Janaka keplayu kowe mundur. Pengapesane tok tamani gaman ora arep mati. Pengapesane Bilung yen gepeng awake mesti tumekaning pati. Glundung ana gada Lukitasari ya diteng Kakang.
sumekaning pati. Mergo tak glundungi godo rujak polo utawa Lukitasari. Werkudara, ya. Ora mung cukup kandhek semene wae. Nadyan Kurawa bebasan wus sungsang sarik utawa wus telas barising Kurawa. Saiki goleki neng ndi nggone umpetan rakamu Duryudana. Yo, yen durung bisa pinanggiya Yayi Prabu Duryudana padha karo Baratayuda durung rampung di. Lho, Gong. Kowe karaku mula ditimbali karo Sinuwun Bathara Kresna kuwi kanggo nekseni nek Baratayuda kuwi perang suci ngunduh wohing pakarti sapa becik ketitik ala ketara. Ngono. Sing nandur ala tukule bakal ala, sing nandur becik tukule bakal becik. Mulane aku iki ora tau nandur apa-apa. Sebab engko bangane kena hukum karma. Iya, nganti kaya ngerti hukum karma. Kula nderek sinuwun tutno aku, Petruk. Ngejak joget mau ngapa ini? Gajah Petruk. Nggih, kula ya ngertos nek niku gajah. Kuwi gajahe Yayi Prabu Duryudana. Ingkang aran Gajah Bandang Barat. Kelangenan utawa titiane Yayi Prabu Duryudana. Ning eloke kok teng pinggir tlaga. Lah aku duwe panduga. Yen Yayi Prabu Duryudana umpetan neng tengah-tengahing tlaga. Tlaga iku kang diarani Tlaga Mirah Kethi. Ingkang kinarya sesingitan Yayi Prabu Duryudana. Kowe ngerti tegese Mirah Kethi? Lha nggih dereng. Saya anak putune niku nek ora dicethake ngoten ya ora paham. Paham kok paham. Mirah kuwi tegese watu, kethi kuwi tegese yuta. Tlaga kuwi dikebaki dening pirang-pirang watu bebasan 1000 utawa mayuta-yuta. Mula diarani Tlaga Mirah Kethi. Oh. Anek
punapa ta mirah ingsun. Iya. Kowe iki ngopo? Lah, mirah nek neng kono ora kok tegese watu, mirah anak. Oh, arak ngoten. Banjur mirah ingkang angka 3 kuwi regane ora larang. Basane murah kuwi mirah. Oh, rak ngoten. Ane asmara dana nika Anjasmara ari mami Mas Mirah Kula Awarta. Mas kuwi ingkang minangka pengajaji, Mirah kuwi anak. Oh, anake Patih Sengkuni, wong Patih lu gender kok Sengkuni, aneh-aneh. Lah carane supaya Yayi Prabu Duryudana bisa jumedhul sangka tlaga, kuwi kudu anggo reka daya. Reka dayane pripun? Kowe memba Yayi Kaka Prabu Baladewa utawa Kaka Prabu Jaladara. Merga saking kadang ingkang kinarya panggiri Gudha iku mung Kaka Prabu Baladewa. Wis saiki memba Kaka Prabu Baladewa. Mengko Yayi Prabu Duryudana mesti banjur ngawis tinggal. Oh nggih, acobi nek biyen ngoten dadi Baladewa ya kulina. Dadi Dasamuka ya wasis. Biyen lah sakniki digomong wis kempas-kempis e. Tak serabanane Gajah Mirah Kedhi ingkang ana tengahing tlaga. Gajah Bandang Barat sumingkira saka papan kene. Wewe kang mandirang mandirung keblak nyokang ngalincak lincah mamang obro asyan mimpo janggitan Ngestungkara jagat manik raja diwaku Yayi Prabu Duryudana swawi ingkang raka ngentosi wonten pinggiring tlaga. Yayi Prabu Duryudana dadekke Baladewa itu nranyak karo aku. Wong kowe ning ngarepku kok ya. Yayi, menawi Yayi mboten tumuli mentas saking tlaga. Eba mangke saya badhe risak negari Ngastina Yayi. Mangkono Prabu Duryudana ingkang nalika semana ing tata lair arsa sesuci nadyan ing batos sayekti umpetan jerih marang Pandhawa. Dupi miarsa pangandikaning ingkang Raka Natamandura Prabu Baladewa. Nadyan ta ingkang rewa-rewa ki Lurah Catugara Petruk sigra menyat saking tlaga kagiat sami sakala. Kasiliring samirana nampa swasana gung kula ngertos yen Kaka Prabu Bathara Kresna
Hanggiri Gudo kanthi dawuh Petruk rewa-rewa mimba kados Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Bathara Kresna kagungan kersa menapa? Yayi, mumpung menika boten wonten utawi dereng wonten kedadosan ingkang werni-werni. Yayi Prabu kula turenget bilih Pandhawa kaliyan Ngastina menika maksih magepokan kulit daging nunggil eyang. Tegesipun tedhak turunipun eyang wiyasa utawi eyang abiyasa. Menapa Yayi mboten badhe mendhak, menapa Yayi mboten badhe angluh, menawi mboten tumuli manunggal dhateng Pandhawa lan Pandhawa babar pisan mboten badhe nganggep mengsah Yayi Prabu Duryudana. Ingkang awon dipun bucal, ingkang sae suami dipun upadi. Saenipun Yayi Prabu manunggal kaliyan para kadang Pandhawa. Sebab cerah menika menibadhe damel bibrah ning menawi rukun badhe handayani kasantosan. Jagat menika ingkang dipunantu-antu rukuning Pandhawa kaliyan Ngastina. Menika ingkang kangge kiblat. Mila menawi Yayi Prabu tetep pungguh lan panggah boten kersa ndaraturipun ingkang Raka Dwarawati Yayi, menapa boten mesakaken dhateng ingkang tetilar utawi para nenek moyang ingkang sami nerahaken dhateng Yayi Prabu Duryudana lan kadang kula Pandhawa. Kurawa sampun telas. Pandhawa kantun gangsal. Menapa Yayi mboten badhe welas? Kosok wangsulipun menapa Pandhawa nyawang Yayi Prabu Duryudana menika mboten saya getering manah. Sebab Yayi sampun tanpa kadang sentana punggawa menapa dene perjurit. Koko Prabu Kresna, kula menika didi lare alit. Kula menika ratu. Ratu ingkang gadah pangwaos. Gelem ngrasake legine. Ning kudu gelem ngrasake paite. Gelem rowane kudu tameng dada ringkese menika wataking Narendra jiwa kaprawiran. Yen Pandhawa rukun kaliyan Ngastina utawi dinten menika kadang kula Pandhawa badhe wanuh jumurung kaliyan ingkang Raka wangsuling negari Ngastina saged ning bondo negari Ngastina sampun telas. Pandhawa namung badhe ngopeni randaning perjurit, badhe ngopeni Lolo anake Sutanaya Dadaparu, badhe ngarah menapa milik menapa lan malih Sarudinulu. Rene kula minangka aratu ingkang gung Binathara namung badhe ngringkes salira nilingaken karna nganglokan jangga kula wirang kula lingsem. Najan kula estunipun ngertos bilih perang Baratayuda Jaya Binangun menika upami kenging kula sebataken dalangipun menika Prabu Kresna. Pandhawa tanpa didalangi dening Kakang Kresna boten badhe kelampan Pandhawa menang kaliyan Kurawa. Najan estunipun namung kantun badan sepata nanging kula boten jirih getih wedi mati yen perlu tangkep jojo kantaran bau. Oh ngaten. Mbok coba Petruk kowe matura, kula malih diguguwa. Sinuwun mbok awi sakniki wawuh mawon karo rayi-rayi Pandhawa. Nggih, awi sinuwun kula aturi wawuh mawon karo. Oh.
Alah mau wis diwarai misuh diwarai sarlu luwih trocoh aku. Mbangane karo mau. Nek niate aku gelem trocoh ning aku saiki wis manembah Gusti aku ora arep trocoh. Aku iya. Wong diapurmu kok anggere bocah tak onek-oneke bocah tak onek-oneke kok jarene iki wis manembah. Yayi, kula mboten badhe maiben. Katiasanipun Yayi Prabu ta sing balung kuleting kulit sampun. Kangge nyangga tata krami iki mawon. Kula wastani gojeking Pandhawa ingkang pungkasan kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Kula aturi milih sinten ingkang kedah nandingi Yayi Prabu Duryudana pun kula tandingane mawon mangke rak mesti rame banget. Aku terus primbone apa kok nandingi. Menapa Yayi Prabu Puntadewa sekti mandraguna saged dados brahala ora menang mungsuh kula. Menapa Yayi Harjuna bocah klemek-klemek yen perlu ken mriki tak tugeli gulune. Kula serik nek nyebut Janaka. Banowati kula inggatke niku merga saka tekone Janaka. Mulane peranganing rong perkara sing marai pepes apes ora wurung menika saka pokal gawene Banowati. Lah ngandel ora tru. Lha wong wedok ki swarga neraka tenan. Nek gawe swarga ora kaya wong wedok, nek gawe neraka ora kaya wong wedok tenan. Yakin kuwi sumpah demi Allah. Waduh. Ngono kok mak plorok. Menapa nek kula sedewa kula slenthik mon sampun kobong dados sawu. Tandingipun Yayi Prabu Duryudana Werkudara tanding kalian kula. Mergi werni kalih menang Werkudara ngestina bali Pandhawa ning kosok wangsulipun. Menawi menang Duryudana boten kenging Pandhawa ngucik kamukten negara Ngastina. Sampun Yayi sampun kagungan katetepan tandingipun Werkudara. Nggih. Menengaten kula aturi ngengeti jiwa muda. Liripun jiwa muda kula kepengin mangertos tandange Kurupati karo Bratasena. Pangling Bratasena ya dasar nyata. Aja ming kowe yen perlu kerubuten tumplanaji jaya kawijayanmu jimat kematmu ora perlu nantang ngecamprang enjer Singalena kowe paku tekaning pralaya. Wah!
Wes. Petruk, kowe ngawat-awati ning palak. Wah, pun bayeng. Rame banget. Ketoke ya kaya buat-but. Jebul tenaga padha dene wis tuwa menika ya kempis-kempis ora kaya biyen. Karep ngoten isih nom karep. Ning tenane disawang karo anak putu ngoten ya wis ora patek wangun. Kersane sinuwun. Tandinge Kurupati lan Bratasena wis bisa kanggo nemtokake kuwi pisan. Nggih. Ingkang kaping pindhone matura bendaramu Werkudara supaya perang tanding musuh Yai Prabu Duryudana. Saiki didum gaweane. Bagong supaya matur Yai Prabu Duryudana kinen samekta busana kaprajuritan. Oke, ngestokaken dawuh. Malumpat sampun tinempuh lun gegulungan mulat risang Duryudana jayaning rono anggana Werkudara sapari polaipun kakang kowe ngembari wiwit tenaga taruna nganti saiki tenaga tuwa kowe isih njajari marang pun kakang. Mula dina iki kanggo netepke sing mati Duryudana apa Werkudara. Aja sambat Kandhaya, mujur kowe tak ganjur. Waduh, mati aku. Wah,
Bos. Median, awas. Wah, median. Putus. Wah. Wes. Wah. Mati kowe. Wah. Bos. Wah, iki tempo jalu. Ora sepiro kadidem alah. Wes. Wes. Mati ya. Wah. Waduh. Wah. Awas. Pecah mestakam. Yo. Rampung. Wah. Eling-eling sira manungsa. Ya. Eling kula eling dolam tandeng tandeng eling-eling. Ana meneh sing eling-eling bapake tole eling ana. Eling-eling songono eling-eling eling. Gus eling dan eling. Eling-eling sira manungsa. Eling-eling urip nang donya. Eling-eling rugine donya. Eling-eling nek rugi suwarga. Eling-eling eling-eling. Pancen bajingan kok. Oh, munine perang Bratayuda ku ora ewangan. Yo, ora ming Petruk sing iso nyasmitani. Sinuwun puwa-puwa. Puwa-puwa. Sinuwun kluwa-kluwa, puwa. Tuwa, wah, tuwa.
Werkudara aja endha Singalena kowe baku ingkang tumengkaning pati pecah sirah mangsa njaluk obeng pecah mestahap yen perlu Kurawa sing isih urip kerubutan leganing atiku iki sing tok jaluk eling puwa Gus eling sira manungsa eling puwa mangkono rame deninya bandayuda cengkah cinengkah adu katyasan tosing balung kuleting kulit Prabu Duryudana datan tanggap sasmitane ki Lurah Catu Garatagak nanging Raden Harya Werkudara Nadyanto adu bindi udu bau eling ki Lurah Petro Kantong Bolong denira suka sasmita marang ingkang bendara sapa tambuh sapa weruh yen pengapesane Prabu Duryudana dumunung neng pilingan nalika Hanggulung siniram dayane Lengatala ingkang datan bisa keserambah pilingane Prabu Duryudana Nadyan Harya Werkudara ingkang datan kambah dening Lengatala pupu ingkang kiwa mila sami suka sasmita eling den eling puwa pupu kiwa lena kapraitane Sang Prabu Duryudana ginecek pilingane sirna mergalayu Wah, awas, Gus, wah. Wah.
Werkudara apa jlitheng kakangku bali pangandikanipun Kakang Sekawit isine Baratayuda Jaya binangun kuwi ringkese perang suci ngunduh woing pakarti ya ora mengestina Pandhawa wae ya ngono didongengke akeh diakeh mau ngarep sanadyan putra-putramu ingkang kinarya tuladha gampang wae Gatotkaca. Gatotkaca tumekaning pati kuwi ngunduh ing pakarti merga goroh nalika rabine Abimanyu satemah pengapesane Gatotkaca wae nganggo nugel gulune Kala Bendana. Yo putramu Abimanyu kuwi ya ngunduh ing pakarti wong dheweke sumpah marang Hyang Tari yen sejatine isih Jaka. Yo mulane Abimanyu tekaning pati merga kena sumpahe lan dikepruk dening Gada. Apa sebabe? Abimanyu duwe pengapesan ing mestaka. Lire duwe pengapesan ing mestaka. Abimanyu kuwi kadunungan tlutuhe Jamur Candra Negara. Nadyan rinanjap Sara Mayuta bebasane ning durung bisa mati sebabe sirahe urung pecah ngemprak-emprak kaya wujuding jamur. Yo. Lah kuwi mula kena diarani ngunduh ing pakarti. Tuladane kadangmu tuwa Yai Prabu Duryudana ingkang wis ngatang-atang bebasan dadi batang anggone sirna mergalayu kabeh Kurawa kuwi persasat ngunduh ing pakarti ing antarane perangane marang ibumu Ibu Bibi Kunti Talibrata terus kadangmu tuwa Durpadi lan liya-liyane akeh. Mula kang saka iku Yayi, iki minangka pungkasaning Baratayuda Jaya binangun. Barata kuwi lakuning perang, binangun sapa ingkang bisa menang kuwi wajib bangun negara memayu-hayuning jagat. Mengkono jlitheng kakangku kanthi asesanti Yudi. Rungokno kidungipun Kakang. Wong ilaheng hawik namastu sidam hawik namastu silat ring yuwang jagat karana kang karanantya tumiyeng alaming purwa winiwaha sanityasa kang sinawung lelangen siraning kang wiseseng bisana maratani sagung kumelip mesining janaloka luhur pamiseseng rat hong wilaheng hawigna purnama sidhem
Ingsun dalang sejati ya aku sejatining dalang ya aku ingkang ana tengah-tengahing dalang madya sata kang tegese sak tengah-tengahe satus tinemune 50 dalang melok kang kalingan tanggal ping 14 murup tan kenaning pati mencorong tan kenaning surem ya aku dalang kang murba lan masesa marang isen-isening tribawana ing jagat maya padha jagat madya padha jagat ngarca padha ingkang mengku teges maya padha jagating langgeng madya padha jagating sipat urip kang datan bisa guneman ngarca padha papane manungsa yaku dalang ingkang bisa hambirat trimala yaku dalang ingkang bisa mungkasi sambarang lir ing tata lair terusing batin yaku dalang ingkang murba lan ingkang masesa ing kahanan yaku dalang ingkang bisa nyirnakake sara supata upatane wong tuwa sepatane sedulur tuwa marang upatane sanak tuwa enom jalu lan pawestri mila jroning lampahan Baratayuda Jaya binangun tansah tinebihna ing sengkala adoh marang Sambikala sirna saking Daru Beksi ingkang lampah guna Desti Piranti sirnaning Durhangkara murka ing jagat manggiya tata titi tentrem kerta raharja kasembuh dayaning para dalang-dalang ingkang ngayahi Baratayuda Jaya binangun pramila datan mokal yen daya dinayanan bisa nyirnakake sukertaning jagat ingkang minangka pamijen ingkang mbawreksa Kyai Danyang Nyai Danyang ing Kukuban Prapan mriki ingkang niat ala semingkira ingkang becik mbacuta Om ilahing Hawik namastu namasidam
Sapari purnaning pawiyatan sarta wiwahan agung ing papan mriki Swawi Hasesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu kang samya pinanggih